katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Apa jadi dokter ya? Tapi ben sak karepe anake ya. Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol rano entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jupuk patertenan angin saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Gegem asto supaya nikakoh bebrayan manetung saliro yen rubeda angan sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Bapak wakune ning jupuk patertenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau mari ning tengah udan. Beda raga gandeng tresna.